Saya ada di jalan lintas alternatif Kabupaten Semarang, Kabupaten Demak. Lokasinya ada di tengah-tengah hutan, jadi terobos hutan karena ada proses proyek jembatan Jeragung. Jalannya lumayan lebar. Ini sekeliling ini kebun jagung ya, ini masih pendek-pendek. Ini ada salah satu petani yang baru pulang dari kebun jagung. Ladangnya itu berada di sana, jauh di bawah. Ini pondok tadi. Oh, itu ojeknya, ojek yang mengusung, usung ya, kalau Jawa itu usung dari bawah sana. Jadi dari kebun lokasi kebun jagung dibawa motor ke sini. Dari sini ada yang bawa lagi sampai ke rumah. Kebunnya nggak kelihatan. Kita lanjut ke tujuan utama bro. Pokoknya simak terus sampai selesai. Alhamdulillah kita sampai di tujuan dan langsung bertemu dengan kepala suku. Dusun Kelapa. Bisa dibilang ini Pak Sendang Sari. atau Pak Dusun. Peninggalan leluhur nenek Pokoknya moyang kita ngobrol-ngobrol dulu Tinaluri. Niku nak pendak sapar nggih nyapari. sampai menit akhir dulu. Lagi tiang rapah mriki. Amargi niku termasuk tinggalane tiang nenek moyang. Nggih. Terus mangke nak apit, mangke tanggapke tayub. Oh nggih, Mbak. Tayub niku kesenian Jawa riyen niku Jawa nggih. tradisional niku. Tarian niku Mbak. Nggih. Oh. Saparan kalih Kalih nak sapar. sapar. Anu apitan. Apitan, nggih. Nggih, apitan ngoten niku. Berarti 1 tahun 2 kali, Mbak. Nggih. Nggih. Niku niki bar bakdo niki mangke tanggapke tayub. Tayub sedap malih nggih. Nggih. Bulan apa nok? Bulan Nggih, nasional e? Nggih, sapar nek niki nak nasional iki mboten tertentu. Sapar nggih, niki Nek bodho. nak Jawa. Sawal. Nggih apit njing-njing niku. Sawal terus napa malih? Nggih apit. Apit niki. Nggih. Oh, berarti sedap malih, Mbah. Nggih, dintene anu Senin Pon Selasa Wage. Oh, Senin Pon malam Selasa pagi. Nggih, asal wonten sasi apit niku wonten dinten niku nggih tetep di Tanggapke tayub nggih. Wah, rame nak kula mriki mengke, Mbah. Wah, nggih rame mangke nak ngonten teng nggih kantonan. Sedap malih niki, Mbah nggih. Nggih. Oh, Bulan apa? sebulan malih nggih. Sulanan malih. Kula bentuk kok. Oh, nggih. Biasanya acaranya teng pundi, Mbah? Teng mriki. Oh, teng ngajengane jenengan niki. Kakak RW ini. Oh, jenengan Oh, daleme Pak RW. niki. Oh, ingkang niki. Nggih. Oh. Nggih, nggih, nggih. Berarti niku 1 tahun sekali nggih? Nggih. Ndak tahu. Oh, tayub kesenian Jawa Nggih. leluhur zaman dulu Nggih. nggih. Dintene nggih mboten ngalih, dintene Senin Pon Selasa Wage. Bapak jenengan Pak pamong mriki, Pak RW. Pak RW. Oh, kali Pak sinten, Pak? Pak Udi. Pak Udi. Oh, nggih. Wah, kula nak mampir mriki mangke
nek enten napa? Nggih, Kesenian. mangke nggih. Nah, seneng tayub nggih tayub, Mas. Nggih. Ngoten, Lah tarian niku nggih. nggih menten tiyang wedok. Oh. Tayuban wong Apik wedok. niki, Mbah. Nggih. Ah, sae niki. Nggih, mangke. Sebulan malih nggih. Nggih, pokoke Senin Pon Selasa Wage niku Malam Selasa Wage nggih. nggih. Teng ajengan griya jenengan mriki nggih. Nggih. Oh, sedere ngoten nggih. Nggih. Nek wayangan mboten. Mboten jaman suwau disangbake wayang mawon nandur pari kobong. Oh, Maksudnya kobong cerak panas Panas bentar niku. Oh, nate sepindah wayang. Nggih. Dathoke wingi-wingi niku aduh entuk rezeki akeh. Terus benten benten. Nah, terus ajeng kesenian. diganti senian sing rada larang ra ngono. Wayang. Wayang. Oh, ngono nggih. Niku wis jaman nenek moyang. Mboten kenging dianu. Diwai. tradisi Nggih. Zaman dahulu. Mangke nggih alhamdulillah nganu paribasane Enten tuwa-tuwa mawon. enten rezeki sing mboten Nggih. kek Nandur mboten nandur jagung, kopangan apa capa nak masalah nganu niku ora nak pas dinane niku ora angsa nganu petunjuk nggih. tunjuk Nggih. Termasuk penunggu napa Cikawuru. penjaga Sendang Sari niki nggih. Mayoritas pekerjaannya petani. Petani mriki. Petani, Pak. Iya petani. Berarti cikal bakale Sendang niku nggih. Dusun Ya, kampung Pak. niki nggih. Nggih. Oh, ngoten sedere nggih. Namine Mbah Supami, Mbah Mama Jinur. Oh, cikal bakale niku. Nggih. Nah nganu niku danane Mas. Dayane mriki nggih. Manggen. Di bawah Niku wonten sumure mlangkring kok Mas. sebelah pundi, Mbak? Joki niku. Kula nuwuni mriko mboten napa-napa, Mboten Mbak. napa-napa. Angsal nggih. Angsa Hmm, bebas. Teng bawah pohon jati niki, Mbak. Nggih. Niki Niku pohon sumure nggih rada aneh Mas. Wong Pripun, Mbak? ngandhape niku jurang mboten wonten sumbere. Terus ning mlangkring teng dhuwur mriki sendhange nggih gedhe. Damel siram mawon. Oh, berarti teng inggil ngoten. Nggih. Wong mriki kono Ngandhape jurang. jurang. Nggih. Sumber mata air teng inggil Nggih. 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 Oh nggih, anu nggih unik nggih. Ngeten iki mau kebak. Toyone niku. Kebak nggih. Sawuk man saged ya kan. Oh nggih. Zaman suwau ora nyate tiyang sak dusun meh mendete mriki. Wong mriki sedanten. Zaman kemajuan sakniki rak ndamel sumur kiambak-kiambak. Sumur bor niku nggih. Nggih, pun nggih juduk ngeten. Oh, ngoten. Dadi Lah Mas jenenge pundi? kula bandungan. Banduan niku. Nggih. Iki kan sanjane enten sumur unik. Teng anu ndak kula padosi niku. Sebelah mriki mungkin mriki kula ngoten. Nggih. Lan jenengan dugi niku wau nggih Lah, nggih. kleresan nggih. Sak kula nak ajeng ngukur jalan iki adi bangun ngono. Mboten. Niku Oh, sajen nderek perso niku Nggih, terus topi sendang niku mangkon. nggih. Ten napa-napa nggih. Mangkon. Lah niki griyane jenengan kok saemen niki jati niki, Pak. Walah nggih jati. Kok warnane coklat niku Litur. Betul, Mas. litur nggih. Nggih. Oh. Tiange niku nggih jati niku. Nggih. Jati. Niku kayu bulet. Utuh. Mboten riyen bulet pesake nggih. Lagi utuh maksudnya gelondongan. Nggih, mboten glendongan. Niku Pat- ukuran pinten, Pak niku, Pak? Gangsal welas napa Pak Kalih Belas? dosonan. Kalih dosa. Kali dos. Ageng nggih. Nggih. Niku napa nggih kalih doso. Niki nggih kagungane Nggih, jenengan. kan niku kandang jagung. Oh, anu nggih jenengan. Panen ngoten. Pengepul jagung napa ngene piyambak? Mboten nggih niki ambak mangke nak Jawa diselep teng griya ra nggih seketok. Oh, gadah anu, selepan nggih. Mboten ning nyelepe ngoten dugi. Oh, Udan-udan iso. Oh, nak ngoten. ngene dugi. Oh, nggih nggih. Oh, kalih nganu nggih. Lahane wiyar, Pak. Nggih, alhamdulillah. Nggih, Pinten paling hektar? Wijinan nggih namung 30 kampak. Kamplek. Satu kampleknya berapa kilo niku? Mboten sak kampak sekilo-sekilo niku. Oh, satu kampleknya 1 Jadi kilo. 30 kilo. 30 kilo benih. Nggih. Masya Allah. Wiyar nggih. Nggih. Jenengan anu Nggih, tiga ngelola hektar. niku Nggih. enten Baune sing kiambak. baun mangke kiambak nak napa? ajeng ngurke ning ngoten nika pados ketenaga. Ajeng opek ngoten nika ora tenaga. nyepetke mangke tenaga. Oh. Nah, carane lahane kangge pertanian niku mangke nggih gosake kiambak. Baun kiambak. Nggih. Masya Allah. 30 kilo lho, Pak. Nggih. Wiyar niku. Walah segede Mas. Entuk nggih. Tangga kula mriku niku 70 kilo. Masya Allah. Niku niate Setengah kintal lebih. nggih. Terus laring kula mriku sing sampean niku Sampai niku pundi, Pak? niku merati Sebelah niku dalan. terus bebleh ngelek. Oh, arah teng Demak. Nggih, arah Tembak mangke Burangan. Terus
Majeng anten kertek gantung. Oh, jembatan? Nggih. Oh jembatan niku ngiri. Nggih. Oh niku sampean to. Nggih. Niku nggih enten anu sendange Wah enak ya. ler mriku. Tapi lebih ini Pak ya lebih anu mriki nggih. Nggih. Tingale nggih. Niki termasuk Lebih istilahnya tua niku niki. paribasane lare kula niku gerah ngoten niku mangke Mbah Denyang. Suwun kita ya mriku. Oh disebut Nggih, Nyai Denyang Kyai Denyang lare kula niku kok anget Nggih, awake anget. ngoten. dipundhutke toya. Nggih diombeni ing mriku mangke alhamdulillah waras terus Mantap. mangke pihak kados kula ngeten iki ndamel buntet sak ros ngoten kalih ndriak. Oh ngoten. Oh nggih. Jadi kepercayaan ngoten niku memang anu nggih kuat. Oke. Terus napa saged sugesti saged mantun nggih. Nggih, alhamdulillah kok. Alhamdulillah nggih paringane nggih. Oh Nggih, ngoten. zaman kuwau namanya Mbah Sumi niku bakul gedang mawon saged tumbas karat panjen kene nggih namung nyebut mriku. Oh nggih. Nggih. Bagi kantar landar ngoten dulalah nggih. Namung gendong gedang teng gablek mriku mawon nggih. Sajian pisang niku. Nggih. Mula anu ngarep titik kawak kerono kok tetep matuke anune tanahe niku. Ngono tuwane pinten mriki jane mbon sedo ya. Oh mun ngoten nggih. Berarti nyebut Nggih Nyai Denyang Nyai Denyang mriki nggih. ngoten critane cerita kalih. Berarti yang Aku kuwi supaya gerengane kan gereng ngarepmu kono kuwi nak nuwi. oh nggih. Nek nak jumawagi ngoten mboten. Senggol ngoten. Berarti enten hari khusus ngoten. Nggih, jumawagi. Semoga niku nggih. Nggih. Kathah mawon proyek-proyek niku. Ya, paling nyuwun keselamatan kerja teng proyek. Nah, pohon jati niku usianya berapa puluh tahun niki Wah, Pak? nah niki nggih pinten abad mawon. Niki nggih berabad nggih. Nggih, berapa niku. Wong kula niku sak abad niku namung 100 tahun. 100 tahun nggih. Nggih kula niki umur 73 niku umur semonten niku. 73 tahun. Nggih. Niku umur semonten. Dengan alit nggih Nggih. sementen niki. Nggih. Nggih utuh ngoten niku. Utuh ngoten niki. Nggih. Ya Allah, nggih berabad-abad terus. Nggih. Niku tiyang sepain jenengan men kemungkinan niki nggih pun ageng. Mboten ngerti anak anu niku. Nggih, Nggih, sepatu sapa sing nandur ngambil niku mboten ngerti. mboten paham tiyang sepain jenengan padahal niku nggih. Paling alam niku. Alam nggih. Nggih. Alam nggih. Jadi alam nak niki. Rumit niku niku. Tapi nak kula nuwun assalamualaikum mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Napa-napa nggih. Agamane nggih Islam. Nggih. Nuwun slametan nggih. Barokah niku mangke anu kali taun. Ngoten nggih. Enten anune niku nggih. Napa? Nggih, enten Jeduk. Timbung nggih. Nggih. Kok mesti kok nata-nata alat. Agak cemliku niku. Nggih. Dadake wong nak ngarep kok nak ora ngerti kahanane. Mboten. Diumpah lingkungan niku. Nggih. Mboten napa-napa cemliku kula nggih. Nggih. Nak riyen ki pun ate mriki tapi kan cuman yang sanjang ngoten lho. Oh. Mireng-mireng ngoten. Nggih. Ceritane sing pas piye Ngoten nggih. Oh memang anu nggih, buatan alam nggih. Peninggalan leluhur zaman dulu. Sampai sekarang bahkan airnya itu tidak habis Pak. Mboten. Telas Ini namung ketiga. Bening niku, Pak. tetap Ketiga niku toyo tetep. sumbering nggih. Nggih. Oh. Jadi ada Mboten ngantos telat nek saniki wong tiap griya saniki kedah sumur. beda sumur masing-masing. Nggih. Paling ngen toyo mriki niku. Gangsal meter mun metu. Oh mriki. Padahal hitungane nggih teng dhuwur niki. Nggih. Yang pelangkringan. Nah niki teng dhuwur niki. Nggih. Nang ngadepe kan kedung gading nggih. Nggih, Kan mengkono nggih. kaline kan ning- Mengkono nggih. Jurang, oh nggih jurang nggih. Nggih. Niki teng Mohon inggil nggih. sumbere arahe teng mriku niku pungruk. Ares ki ngendi Pak? Niki. Pungruk niku. Oh mriki niki. Nggih. Oh. Jadi arahnya dari sana sumber mata airnya nggih. Nggih. Begini. Berarti ngono dari Nuriyin nggih. Nggih. Apa cikal bakale dusun Berapa? kok latah nggih. Niku wonten sombrang niku. Kembangan nang pundi kok? Oh nggih gapura ngajeng mriki wae. Nggih, niku. Sing mriki niku mriko. Mriki niku. Oh, bablas mriko? Nah, niku termasuk jalan buntu. Oh, bet sing mriko wau nggih. Nggih, niku wau. Niku kata-kata mobil kuwi do ngan kesasar mriki nek.
soalnya anune HP ra mriki. Nggih. Oh, Google Maps mriki. Nggih. Oh, mungkin jalan utama ya Pak mriki, Pak. Nggih, ini. Rian Utama. Nggih. Oh, Ini niku jalan dusun. Ingkang tengah niku jalan dusun. Nggih, mlebet dusun ngoten. Niki jalan utama. Nggih. Oh, ya bener Google Maps. Ngoten niku buntu. Oh, bablas niku buntu to, Nggih, Pak? soalnya dereng danjati ngeten iki. Niki antene Terus ngeten iki mawon nggih. teng proyek. Oh, Njaluk. oh niki. Iki proyek bendungan niku. Oh, alah ya Allah. Dengan riyen mriki niki tahun ngoten niku bentaken. Berarti kan lumpur ngoten. Nggih. Gili tengah. Oh, berarti lumpur nggih. Tapi manuane mriko ora gili tengah mriki tepak ban ngene. Oh, jenengan program ke dan makadam ngeten iki. Nggih. Betul. Lumayan nggih membantu Pak nggih. Alhamdulillah. Membantu nggih. Nggih tiap sonten ngoten niku sing watu, sing koral ngeten iki mangke ampun kumpul sing mbah ampun. Ning gelare pripun Mas? Mangke kok gelare kok koranan niku. Olah berat niku. Nah, Nggih. apa silinder. Nggih silinder, nggih bego niku. Bego sing- niku nggih. Nggih, sing kados napa niku walangan gelas niku. Nggih. Kesane rata. Nggih. Hmm, Tak niku mangke diales. izin derek mriku nggih Pak. Nggih, nggih, monggo-monggo. Amet nggih. Jadi ada sumur sendang. Nggih, mriki aman. Nah niku alate digo. Sik. Mbok ana